selamat malam Mas Yudo. Selamat malam Bujange Belimbo. Mas Persil. Nggih, wilujeng dalu Bujange Belimbo. Duh. Alhamdulillah niki kepanggih wonten daerah Ngepoh Tanggung Gunung. Ngepoh Tanggung Gunung. Gunung. Dalane jan kaya Siratal Mustaqim. Dalan kok iso sae ngoten niku nggih. Oh iya. Tapi nggih mboten napa-napa. Sing baku iso sampai tujuan. Iso sampai dugi tujuan. mriki pinanggih sedulur-dulur wonten ing Ngepoh. Alhamdulillah sanget. Niki teng daleme Bapak Sarbani. Bina Sarbani. Sarbani. Ah. Sarbani napa Sarbini? Lek Sarbini niku dulure sepuh nek Sarbani. Sarbani. sing kagungan dalam. Bedane Bani karo Bini. Bani karo Bini nggih. Kanjeng Ibu Supin, garwane Pak Sarbani. Supini napa Supina? Supin tok. Oh, Supin tok. Dadi Bapak Sarbani kalian Ibu Supintok. Yo, Piye to kowe koclok apa piye? Jarine mau lho sapa Supin sinten ta, Bas? Supin sinten ingkang leres? ya Supin ae. Oh, Supin ae. teng daleme Bapak Sarbini kalian Ibu Supin ae. Menika dalu Oh, iya, menika aja reno-reno. Bu Supin ae. Tak tawak. Maksudnya Pak Dalang ki Pak Sarbini karo Bu Supin. Supin. Hup. Nah, ngoten ta maksudnya. Maksud jenengan ngoten Bu ta? Supin. Hup. Lah, niku hajate Pak nikahne Sarbini karo Ah. siapa? Supin Hup. Niku napa nikahne puterane. Putra putrine. Oh, puterane. Diajeng Karina. Karina. Mbak Karina. Terus angsal India, Bos. India. Wah, boloku berarti irunge padha mancunge. Alah. Halo, Wah kono irunge mancung irungmu mekrok kok. salam tum himho, Mas ya. Oke. Mas sinten? Randy. Ayo Randy Mas sapa Randy burine sinten? Jajan? Mahindar Rindi apa Randy? Rindi. Mas Mahindra Randy Kalakuta. Mah. Tenan ora iki. Kowe tak gedik pisan ning kok. Oh iya. Kalah kutah. Jadi kalah-kalah ku aja nganti kutah ku lho. Mas Hindar. Mahindar Randy Kalakuta. Nah, Asli kelahiran India, gang loro. Kowe ngawur dudu Oh, iya, erane bahasa. gange. Penjenengan itu enggak bisa bahasa Indonesia, enggak bisa bahasa Jawa. Alah, tapi mangke pakai kula. bahasa Inggris. Saya yang menguasai. Oh, iya. Kalau niku Inggris mawon kuncine bendino tak gawa. Heeh. Kamus bahasa Engkol Inggris. kok. Engkol diengkolmu kuwi. Iki ngomong Inggris tenan. Lah kok. ya Inggris. Berarti Pengalaman. awakmu pengalaman. Inggris. Niki berarti nggen nun sewu Pak Sarbani. Pak Sarbani. Iki ngaturi awake dhewe rene iki. Nimbali awake dhewe Nimbali rene. dhewe rene. Nimbali. Kudune awake matur nuwun lho Mas. Matur nuwun, nggih matur nuwun sanget Pak Sarbini, alhamdulillah. Sarbani. Pak Sarbani, adikipun Pak Sarbini. Lah Iya. ngono. Saged sowan wonten mriki. Wah, tamune kathah nggih, Bas. Diaturi ketok lek serawunge Pak Sarbani iki diakui kalian warga masyarakat Ngepoh. Weh, Ayo ngono. Serawunge hebat, milanipun ingkang kepareng rawuh kathah sanget. Banyu Paling ini. tidak awake dhewe sebagai wong seni, Seni. mewakili Bapak Sarbini Sarbani. Sarbani, adik Pak Sarbini sebagai among tamu, Heeh. Lek among tanem piye carane, Mas? penerima tamu. Ayo. Maksudnya piye to Mas? Lho wis tau dadi tamu bereng? Urung. Terima tamu apa tamu? Ya tamu ya penerima tamu wis. Wah, aku buah becek karo tanggoku ora tahu aku. Alah ngono njaluk ditanggap. Aduh. Piye Ya to, Mas? paling tidak nek tanggane ewuh wong jenenge tangga kuwi kudu digotong lan disangga bareng-bareng. Ewuh ya kudu nyumbang. Dulur Nyumbang katon ki tangga. tangga sing cedhak. Oh, ngono Nyumbang ki ora kudu duit. Lah terus? Iso iguh partikel, iso donga, iso apa wae. Kabisanmu apa kuwi disumbangke kuwi wis termasuk wong nyumbang. Lah aku dek kapanane dijaluki keringet setetes tak kei sak gelas ya ora gelem ngombe lho Mas. Wong-wong tamu Lah tangga. keringetmu ambune kaya solar. Lah piye to maksudnya piye to? Lah paling Ngomong tidak awake dhewe sebagai seniman apa ki kowe dadi tamu utawa aku penerima tamu nganggo lagu pane kula nuwun monggo lagu. Dayo Kowe mau teko ngarep to? Teko langsung kok mburi nyapa lho. Teko mburi ora apa-apa lho, ora usah kok ngarep. awet saka ngarep ora iso dadi. Aku kene. Aku sing kene gak iso aku kono, aku gak iso. Ora kulino dadi tamu lho. Aku gak iya aku tak dadi kene. Ora tau mara dayoh. Ora tau aku. Ya, ya. Kowe sing kowe tamune. Kula nuwun. Monggo. Hei. Dayoe asu. Lho
iki lho nesuan lho, Bos. Wong atau awakmu ya kaya mesti tersinggung masa nyawang Mas Yuda langsung kok dayoe asu. Wis diganti wis. Hei, dayoe segawon. Kodhe ta. Kancane. Mah. Anu Lagu ora tau apal kok niki lagu-lagu lawas. ora usah nyanyi. Ora usah Nun nyanyi. sewu wau matur kula dawuh dirase Mbak Manten kalih Matur Mas kula Randy. dawuh. Dawuh Wau kula matur. anu mau nggih ditip kalih kula. Nggih. Jroning timbukan Mbak Karina Karin. mau naik pentas. Kalau Mas Hulala Iya, karo Mas Randy. Randy. Hula kuta kok Hulala. Mas, lah kota. Sare-sare ya Untuk diaturake. ikut menyumbang lagu. Lagu. Hmm. Anu sepote damel niku nggih. Manten nggih. Selak ngantuk Mas Hulala kuta. Ya ndak apa-apa. Yen munggah. Selak ngantuk. Enggak. Kamu wis ngene deng kuyuel. Sara sore Kumandang sarane. Monggo Mbak Karina. Enak uripe. Wong kecohake ta nang lanang roke wong sule sing kandhangane. Wong kecohake ta nang lanang roke wong sule sing Nyapa? Ayo medun ya. Nyapa? Irunge kalah dawa. Ora apa-apa. Ayo. Tumhimho. Apa? Wah wis ora. Wilujeng selamat malam Mbak Selamat Karina. malam Mbak Karin. Sing dalu. Wow, itu sing dalu. Good night. Good night Mister. Iya Tel, tak takon bodho ra iso bahasa Inggris. Bahasa Inggris ku lho, sampai Pak. nopo iso. How are you Mr. Randy? Yeah, ready? Ya. Ready. How are you? Yes. Yes, anak kota jenenge Beyes. Tutuk kuwi wong edan. Anu, apa kabar iki piye, Mbak? Good. I'm Good. fine. Good. Sit down please. Endi ora nek gue barang mesti. Sit down please, my bokong is udunen. Kowe iki iso ora? Kowe iso bahasa Inggris apa ora? Kowe iso. Do you speak Indonesian? Little bit. Wah. Lidl apa to? Asli India, Mbak. Asli dari India. Nggih menika. Anu, Oh, bahasane beda. beda. Nah, percel ini asli Bapak Jawa, Ibunya Gibas. Anak-anak wedhus Mas, tak tewapuk tenan kowe malah. Ini. Delengan Mbak Karina, agemane. Nganggo Agema. bayak Jawa lawas. Bayak Jawa, nggih. Nganggo kutu baru. Kutu baru. Kutu Iya, baru ki nganggo. tegese apa to lah awakmu ngerti? Apa? Kutu baru ki kudune di meneh kutu baru. Kutu. Nak sing ngisor kutu baru Kutu. lah sing ngisor kan jare kantil, nggih Mbak. kembangan. Les kantil. Kantil ki tegese mantene ben kelet kantil terus. Iya. Dadi siji selawase. Dadi siji selalu kintil terus. Lah masalahnya kintil kuwi nek cilik. Tahu apa gitu. Sik to iki pengalaman Mbak Karina jajal. Nggih. Sini Mbak Karina ya. Hah? Sudah 2 tahun ya Mbak? Nggih, sampun kalih tahun. 2 tahun ya Mbak. merantau. Sudah 2 tahun. Nggih. Saya mau tanya, boleh nggak? Nggih, karep. monggo. Itu ya sunat toh, Mbak? Ya sunat to. Rene, kuwi privasi tak gledek pisan. Tewapuk kowe. Wong ra roh takok lho, padha apa ora ngono lho. Ora oleh ngono kuwi. Engko lak takok ngono kuwi di SMS wae. Maaf, Mbak, maaf ya, maaf. Maaf. Berarti sudah 2 tahun ada di India. Wonten pundi? Amerika. Amerika. Lah niki nuwun sewu Mas Kulala Aduh. Di Amerika mana? Amerika. Mana? Texas menika. Oh, Texas. Amerika Serengat. Serengat dengkulmu. Serengat ki blitar koclok kowe iki an. Kalau nggak Amerika Serikat berarti Amerika Latin, yang sebelahnya Amerika Gedrik. Wah, enak kowe. Iki nang Texas lho. Texas. Iya. Texas gon anyo preciken nih lho, Mas, preciken. sampean ndak ngerti, Mbak Karina iki juga seniman lho. Ngoten nggih. Lho, dulu iya dong. Riyen teng napa Mbak Nun sewu? Seni apa? Wes, seni- pokoknya melanglang buana nembak-nembak nggih, Pak nggih. Nembak, Oh, nembak. sing ngertos anu. Iki rahasia tadi. Iya.
Antarane Mbak Rina kira. Iki lho, tak tau wapuk tenan kowe malah. Saya saiki untuk mengenang masa lalu. Ya, aku Nggih. pengen panjenenganmu Nanti badhe mriki, Pak. Mriki, Pak. matur Oh, napa. injih. Liter ukul Alah, ukul. alah, alah. Lopen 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 lopen. Lopen lopen iki. Wong India eneke guyu ae, seneng ae. Seneng. Seneng apa padha ndak ngerti Ora karo. Mboten wong India pokoke susah yo nyanyi, sedih nyanyi, gelo yo nyanyi. Neng kali dawir lho wong India tabrak becake nyanyi, matane, matane, matane. Iki jane kocok kowe iki dudu India lho kae. Wong kae budemu sing gendeng kowe. Napa niku? Wau Saya tak jamu mancan tar Nggih. tak jamu ngomongan kowe bener. Sepik. Sepik apa? Sugeng dalu. Kuwi lho jeng dalu, jeng Karina. Wah, suwi ndak ketemu nggih. Injih, Ah, iya. menika. Nggih, niki nembang pripun? Betul niki paijo kula niki. Mboten napa-napa. Sampeyan diarani Pak Ijo. Sabar iki sabar. Mboten napa-napa. sabar, Bang. Sabar, Mas. Sabar mawon nggih, sabar. Diarani Pak Ijo sampeyan. Sabar. Duh. Kowe kok dituwunyo malah digawe. Kene ya ora ngerti lho dhewe ngomong Masa? apa. Perjalanan hidup, Mbak, gitu. Pripun proses panjenengan kula mboten ngerti sing genah jenengan ketemu karo judune. Injih. Mudah-mudahan sepisan dadi kanggo selawas-lawase. Amin. Perjalanan yang dulu, pengalaman nyanyi dan sebagainya, mungkin pengalaman kita ae. Injih. Nah, nggih. Terus ki nembang nopo kali kanca-kanca. Nembang nopo? Kali Napa niki- sing kudu diaturke kali warga napa? Berarti ini dulu kenalnya di di India Texas. atau di Amerika? Di Texas. Texas. Oh, Mboten, tak kira menika, di eh, Terminal Tulungagung kan ada itu pengobatan alternatif katarak tanpa operasi. Dudu kuwi ngono wae segi TV. Wong edan. Napa, Mbak? Heeh, sing kudu diaturke. Nembang napa, Mbak? Kelali nggih. Oh, ngelali. Lali. Anu, lek apa ora? Apa kok lek lho? Seneng apa ora lagu lali iki lho? Lek. Lek apa ora? Lagi padha, Pak. Padha iki Lek lho. kowe. Aku kene aku Ora karo Jawa Mbak. Inggris kowe. Awakmu ora Jawa. Engko tak sampeke salam ngene Kang Piun. Oh, nggih. Oh, iya. nggih. Ngelali. Oh iya, sak nada, Mas. Satu nada. Bengi iki sama tadi, Mbak. Bengi iki. Kirang dhuwur napa kirang ndek? Ndek. Ndekno. Bengi iki. Wong edan. Iki sing bayar awakmu koclok. Aku seneng lho, Dik. Delokan kaya wonge mbok sing Sampai menghargai. kaget ya, Mbak. Sorry, I'm sorry. Good. Nei. Ayo diaturake. Nggih, monggo. Iki nembang tenan iki tak Joget Piun. ya, Pak. Aduh, apa ya jenenge? Dancing. Dance. Ngeden. Yeah, Dance. Den. Wabeh. Wes 1 2 3 4 den. Denan pokoknya. Den. Heeh. Dance ngene lho, ngene. Aku yo Den. karo carane ngomong piye aku bingung. Sesuk lak golek aja kene iki. Oh, jadi balik ade. Nggih. Ya, Lali. Heeh. Ngelali ya diaturake. Dance Ayo ya. Mbak Karina. Iya. Gini, kanan kiri, kanan dua, kanan tu, kiri tu. Tu. Kanan, Au. kiri, Au. kanan. Au. Asik. Haja. Hey! Asik. Pagam Ayo. Ayo. Modek wis modek. Nahi saya. Ngantuk Pak Dalu.
Matur sembah nuwun Mbak Karina. Injih, Wah. sembah nuwun. Jogete kok enek ngiteri mie ayam barang to iki. Enak ora? Enak lah. enak. Andani ae. Sampun. Paijo kula radi bingung menika. Ning apik lho jogete Sae, kene. sae. Niki wae jenenge kan nguleni mie iki mau jogetan iki mau. Iya, sae. Good. Juga sing piye nguleni mi? Iki ngene. Ngawur ae. Apa? Kowe kan ngulek martabak. Oh, iya. Ndak sing genah ngene. Pripun? Ndak ada pesan-kesan untuk warga. Nggih, warga. Pesan apa? Injih nika. Pesan apa? Es teh loro. Apa? Duduk kuwi lho pesan kesane karo warga-warga kene. Terima kasih. Matur nuwun kali. Menika wancine tasih lebaran nggih. Nggih. Ngaturaken minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir batin. Ngapunten menika mboten saged sowan. Iya. Kula Kang Paijo menika. Walah, Kok panggil Paijo? Sampai lo darani Iya, Paijo. Iyalah. Cutine namung kalih minggu dados Panjenenganmu yo ikut ke sana lagi. injih. Wah iya, menika, sukses injih. lancar. Manten niki terbang mriku Sukses. meneh. Niki kula teng pundi-pundi nggih nderek menika ampun kintil-kintil. Sinten? kali kula. Sinten? Menika Mas Paijo menika. Kan melok terus to, Pak Jo? Injih menika. Nggih. Mas Jo. Wah iya. Ini anu Menika kula- ada sepatah dua patah kata mau ngomong. Oh, nak, sik Mbak Karina. Menika kula pripun? Menika anu terkintil-kintil menika kula aji-aji menika. Saya Oh iya, Aji-aji iya, napa, iya. Mbak aja jine, Mbak. Napa, Pak? Pengen Jaran goyang napa? Semar mesem, jaran Mesem. goyang, gemak kipu menika. injih. Oh, alah gemak ki. Gemak. Semar Semar mesem mes. menika upami Kang Mase menika kondur saking kantor menika kula SMS. Kula semi Oh, diasemi tok. dimasak Mboten. mboten. Masakne menika nggih kalih mesem, diaturne kalih mesem ngoten. Ngono lho wong wedok-wedok lho nyambut gawe ning omah mesem ora merengut ae dhuwit kurang. Jan. Iki lek anu semar mesem. Semar mesem. Terus? Terus. Jaran goyang Jaran menika goyang. Iya. Berarti lak Mase purun goyang menapa mawon, goyang ngebor, ngecor, Iya. napa goyang patah-patah, Nggih. nggih melayani. Melayani. Oh, Wah. dados Pak Ijo niku senengane dinyetri ta. Lah, alah. Goyang senengane. Nggih ta? Nggih Iya ta? lah, sampean? atur. Senengane goyang. Iya. Wah, Iya, iya. Iya hebat iki. Yes, Yan. yes. Matur katen lah, matur jaran goyang terus Gemak kipu. Gemak kipu kipu, niki gemak kipu. napa? Gemak kipu menika Gemak Mas niki. Paijo, nggih. mboten Mas Mas Paijo, Paijo Mas menika Paijo. Sampeyan cek ngersakaken kipu. kipu wonten ngamben, mester, napa wonten lemah. Wow, siap tetep sedia. melayani. Ya, wong wedok-wedok rungokno andene nang dijake alesan. Alasan. Wong sing kene geleman ae. Mangsamu ae, padane apa ae? Jenengane Gila, mesti ya. iki kulino nyunggi resek dadi pikirane kotor. Lho, ngaten nggih. Berarti lah pikiran gak kotor ora usah nyunggeni resep ngono lho. Maksud ini melayani untuk suaminya Suaminya, sewaktu-waktu. ah. 24 jam siap untuk melayani suami. Iki jenenge kasih sayang iya kaya ngene iki lho. Dok. Karena kasih sayang dan cinta Itu itu beda. beda. Nek cinta, Cinta itu bisa pudar tapi kalau kasih sayang tidak mungkin bisa pudar. apalah artinya cinta? CINTA ciuman indah namun tetap abadi. Nah, Hidup tanpa cinta, bagaikan sayur tanpa garam, cinta tanpa pernikahan, bagaikan rembulan tanpa bintang, cinta tanpa ciuman. bagaikan numpak becak enggak katoan. Isis lho Mas itu. Iya toh Pak Jo? Alah Pak Jo. Orang, Mbak Karina, Nggih. ya coba apa ucapan terima kasih, Ucapan tapi logatnya pakai dalam Mas bahasa Paijo. India. Enggak Mas Paijo. Mas Paijo. Ucapan terima. Sampean. You want to say like a You want to see like Apa kabar? Enggak kuwi. Engko. biar foto saya. No, I mean like a you want to say You thanks want- to everyone. Ada You want to say what's the name? Oh, coba sih. Ya, Inggris, Ngerti ngerti yo kuwi. Iso. Saya yo iso. Tapi Ayo, silakan. Thanks for everyone to coming to our marriage. Alah omong apa Ini lho. Wong edan. Kaget iki lho. Radi anu mon, radi cedak mon. Ah, nggih ngaten. Thanks everyone for coming to our marriage and blessing us. Mhm. And, Apa nih? and helping us for And- getting this marriage really Iya wis. good. Iya gampang-gampang. It's, Roh ta, Pak? yeah, all this thing is very interesting Oh, ngono ya. and I really liked it. Iya gak masalah.
Wes apa usah dipikir nemen. Iya. Ngomong apa? Terima kasih. Ngomong Iya. apa? Ya mbok, aku ya bingung. Thank you. Thank you. Terima kasih Mbak Karina. Nggih, terima kasih. Sukses suatu saat Sukses. bisa ketemu Sukses, lagi. sukses. Terima kasih. Mbak Nuwun, Ya, terima nggih. kasih. Mugi diparingi rezeki kang lancar, kesehatan, barokah. Amin. Prengat-prengut Ade mikir apa? Sono Wah, Wilujeng Dalu Cahayu. Nggih, wilujeng dalu. Namanya lengkap Nggih, dipun tepangaken nami kula Ambarwati. Ambarwati. Ambar. Ambar. Mbak Aku Ambar. kelingan masih mau ngomong lho iso koyo ngono ya pintere. Pinter Tapi lho. ya apa lho, karena pinter lho, kira Nggih. bojo. Pinter. Bojone Bagus. Mbak Karin niku pinter lho. Kuwi sejak umur 2 tahun lho wis pinter ngomong India. Lho. Kancane wong kono, wong kucluk kuwi. Jajal wong kowe wong kene. Tak jajale Iki napa? Nggih, Ambar pripun? iki ora susah dadak sing lek tembang dangdut saya kira panjenengan Oh, ahli. Mesti ahli. Ahli. Jajal dilebokke Dilepone ning jero gamelan. nang anu gamelan. Oh. Apa ya sedeng to, Bos? Maksudku nadane. lho. Nadane lho, Oh, blok. lah, aku ora roh. Aku pengen tembang sliramu nembang tembang kangen. Tembang Nggih. kangen. Maya wengi udan krimis rawe suwe. Ngemanik. Kuwi memanik. Oh, kelaru. Aku kelingan kamu Pak Ijo malah. Kuwi ngono lagu ngemanik. Memanik. Sik dibawani Cahayu. Nggih. Dibawani. Nggih. Sampeyan sik tas metu SMA sekolah ya? Nggih, leres. Ah Tas iya. tas metu sik tas. Mm-mm. Lah kok gak anget? Loh, Metu sekolah ya. apa maksudnya? Wah, aja temak-temu tak getek pisan kok. Lah piye Ora terus? iso. Lah apa ya ora oleh karo kancane? Hei, akhlakul Karimah kuwi lho, akhlak kuwi lho. Kok iso? Masa ya ora oleh to, Dot. Akhlakul Karimah. Mun demok kancane. dibawani. Ya, Eh. bawane nganggo apa, Nduk? Lawan aku. Nah, ya apa? Pangkur kangen. Waduh, pangkur kangen. kangen. Demenan kuwi. Gila, aku ya seneng lagu kanker kangen. Oh, polo kanker kangen. Kanker. Pangkur. Wah, ngomongmu kanker. Ayo, Dayo. Aja terus iki lho. Mboten, mboten. Bocah Aja ngrungokne gurem ceceker Iya, ya. iya. Ayo. Kangen ku tanpa upama. Pangkur kangen ya. Pangkur kangen iki. Lah, Mengsli ramu kang dadi telenging ati. Wah, Gimana sampean nyawang kono kosong, nyawang om cakep ae, Dek. Om cakep. Sing irunge mbuangir niku. Iya ta, ya Mas Paijo. cakep wong kadeni kok. Oh, tak tapuk nggo bir-bir. Cakep. terus Aja dirusui. Ora. Ayo. Was lawasang Tanganmu lho. ganeka Iki anjene suarane ngono. ora duwe ciri khas. Dene ciri khas iki ana dhewe. Nenone rada diantep neh suarane. Ya. nanging hamong leledang. Iya, Jeng. Ledong. Ana ngopo dia? Ngomong apa? Kayak
Ora bakal sambat, neno. ora bakal wengi. Meneng to tak rungokne iki tembang demenanku kok. Lho lah nyapur. Oh, dikandani Pak ngene. Eko iki mesti ngono. Pak Eko nek kancane anu ya pengen apa piye mbok Pak Eko iki. Meneng ra iso kowe dikandani. Aku lho sing kon meneng. Lah ya kowe meneng. Pengen ngoten to Pak Eko. Iya. Ngeli ngono Wih, nalika Yuk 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 yuk. dina kapungkur sing penting tatake dhisik, Nduk. Nanonanone. Hah? Nanino. seliramu nate ngendika tresno lahir terus sing Nyilih ya nganggo heeh mau bawane nganggo pangkur kangen Pangkur kangen. tibake ning tembang kangen Yuk. dados ya Mas ya hei
dalu Mbak Vianja Semarang. Wilujeng dalu, Pak Eko. Jeng Elis, wilujeng dalu. Sugeng dalu Mbak Limbo, Mbak Cani. Wah, Dah, jengleke Mas. Ya Nah. iki panjenenganmu tak kayak kalodangan. Iki kula mau sing ning. kula sing jengleng. Oh iya, iki bayi loro iki. Matur nuwun lho Pak Eko. Nah iya, wis kono-kono. Awake dhewe dikai kebebasan supaya Mas, jengkleng. nyamane ngono. Gak oleh ta? Nenek. Oh iya wis. Mboten nangsal lho Pak Eko. Jangan. Loh. Lah piye lek mau ngatur karo seorang wanita iki ya kudu sing anu no. Ya karepku loro-lorone to Pak Eko ben imbang Pak Eko. Lah kok penak men sampean kok arep loro-loro. Lah kok gak oleh lah. Mas yo loro-lorone iki ya gentenan, dhisik sing mbok karepno. Ora iki nyapo kok iso tak gawe loro-loro iki mergane apa sampean loro iki kudu tak gandengke loro. Mas Loh, Yuda gandeng. Yuda yang gandeng sitok. Iya. Aja. Nyapa? Lah, Yuda wis kena kencing manis. Ora oleh. Urung. Wah apene, Ding. Apene? Lah awakmu wis to? Urung. Aku tak ning tengah sik, aku sik terus akeh awakmu. Oke, boleh, boleh. Apa kayak aku tak dhisik terus awakmu. Tapi aja suwi-suwi. Ora aku sedilut wis mari. Iya. Aku sik. Bas iki sapa sing dijeglek, Bas? Loh, ya saiki awakmu sing mbok wek sing ndi mbok nom ndi tok ngono. Wek endi nom endi? Iki tak dum saiki tok mbok wek karo mbok nom. Aku pokoke iki sik pokoke. Ngono. Mas, Eh. sampean Wis, kok ngono to, Mas. Ngene lho, wis to. Engko ning kene wong kene mung sedilut. Kok kono sik. Gak ngene lho, Dik. Maksudnya kene sedih. Engko aku sing suwi wis to. Tak. Jarene aku dhisik kok malah sampean rono. Piye yo ngene iki ngene iki lho. Anu dadi wong ganteng kok aku repot aku jalan. Gek nyapon aku dikaya ngene tobat rasane. Ngene lho, Dik. Maksudnya engko sampean tak getne. Engko sing turan ben kono ya. Tenan lho ya, Mas. Iya, iya. Rodok rene, rodok Piye? Hmm? Turahan. rodok rene. Enggak, maksudnya turan sik tak tambahi jamu ngono lho, Dik. Ora ngerti. Ya pangga macrit. Ayo tetrake. Pertama kene. Kene. Enak kedua, biasanya kedua sawi. Iya. Ya panas Apa? suwi. Ora mesti joget lek kesuwen, lek kesuwen yo kecu. Oh iya iya. Yo, tetrake. Yo sing ndi sing Kene lho, Bos. Oh iya. Iki sik lho aku. Heeh. Wis, mbok masuk mbok Mario ya pokoke iki sik. Ya. Iso tombok Mario. Tenan ya, Mas. Wis ta, wis ta. Rada cedhek, Mbak, rada cedhek. Iya, iya. Asik. Nah. Sampeyan yo aja. Ya sampean ki lho manas-manasi aku, Mas. Nyapa sampe ngenek-nih lho. Wong nek rumah sakit ngene lho, Mbak. Mbok anu piye? sepurane lak aku nek klerune ning sampean. Ngalih, ngalih. Ya, iya, kowe kene betul. to. Kowe kene to. Kowe kene to. Iya, Mas. Yuda. Ya aja ngono akhlakul karimah. Akhlakul karimah. Lah iki lho. Ngalih. Aduh, Iki masa padha ae karo bocah iki padha ae. Ayo, Mbak. Oh bodoh ndak duwe sopan. Saben sakmono, Mbak ya. Saben ae, Mbak. Iya, ampun. Urung, Pak Eko. Dudu. Lah kok mbok ngenekne aku. Lah kok aku aduk kok ngene iki. Ora. Sing cedak karo kowe iwang kuwi lho. Mbok ngenekne aku mesti. Wong edan. Dah, ngeneknone. Iya. Saben. Urung. Pun ora apa-apa nih. Sampeyan miring ae, aku lak teko ngarep gak kuat. Lho ben aku ngarep. Enggak, aku miring pokoke. Oh, ngono. Itu asik. Sik to Mas sampean kan mau rada glir-glir ki nyapa kena apa? Aku kakan yuda ketang campurane mardaeng barang Kratindeng. Mardaeng. mardaeng. Ya. Saben bengi. Delokon, Mas. Nek ngono ki terus piye jajal ki? Polahe wong lanang kaya ngono ora ngono Terus latine. ngono iki kono po. Ini wong wedok. Ben dirasakno. Iya ampun. Beda. Wis tak omongi to, wingi nek takon gawa ning kok cedak terminal iki lho. Lara ambeien tanpa operasi lho. Aku kebanteran, Dik, ketoke, Dik. Genten awakmu ya, Dik. Ayo iki lho sing iki urung ku lho. Kok bar wis kowe gak aku. kuat. Kaya ngene wis gak Ayo kuat. atasi sik.
Iku serasa nesu iki garek turan. Lah, ala wong kepleh kok ya sik diturun. Aku wis gak kuat. Mas yo turan tapi yo cek lumayan. Lumayan wis ta. Ini iki opo yo penak to. Wis tak penak-penakno, wis kenek-kenek. Suwel-suwele mah kenek. Aja disuwel-suwelne wong ngechat napa. Ayo yo. Ya Allah. Teko kono. Mburi ya, teko mburi. Iya. Tuh. Kuat tenan. Aku songgonen Iya, blok-blok. Yen mamaca. Aku wis ngomong to Les, gak Ora apa-apa. Tapi to, Mas. Tak dampingi. Wong dikon-dikon bojone kok ngomong karo kancane. Tak dampingi. Iya wis enek yuda iki lho matur nuwun ya, Dak. Iya matur. Tapi piye aja cerewet ta wis digocek ngangkel lah bocah iki. Dia omong wis Iya. gak kuat to. Ayo. Mong karo janur kuning. Kuat to. Ya kuat. Iya, Mas. Ya ampun. Iya, Mas. Piye? Tuh. Piye? Aku batekan to ora apa-apa iki lho, Mas. Mas. Ya, Mbak. Urung kena. Urung kena. Loh, lah Mas mek jelek kok urung kena jane. Polahmu kaya ngene kae ban go kena. Lah aku karo merem kok. Kok kena sandinge kuwi, Mas. Aku karo merem. Tak pengen demi awakmu ae kacane ora kuat to. Pinggir. Bocah. Alah aku gak dijengleng kuwi. Terus Wis ngene gak ya, penak Mas. Wong sumpah gak Ra sehat kuwi laku obat sawe. Wong kaya aku lho. Oke. Mas Yuda, Aku kuat wis. sampean jengleng ya, Mas. Gak kuat Dek Do wis. Ampun Dek Do, aku Dek Do. Nah, meneng. Iya. Ya. Kowe iki karo piye? Urung lho, Mas. Urung wayahe kok wak-wek. Cah menangan kok lele. Cah menangan e. Jangi jane piye to? Sampean ki Kok kok karepmu kober. piye to? Rungokno sik jenglengane. Urung tutukane lho, Le. Ngene. Pemanasan aja menangan kok. Menangan jempolmu urung wayahe bareng. Alas aku ora. Aja kesuwen lho, kesuwen malah. Keselen itu. Lah, piye to, Mas? Maju kok sampean mundur. Kayak maju rene, maju dikenakne. Kowe iki sapa ora? Dilok tok dong ngene iki lho. Aku ora mentol. Lah jarane jajal mau contohno. Aku nyontoni ya, Mbak. Iya. Jadi Bener wis tak jeget lho. jane ora mentol tapi kok nyontoni piye neh lah aku dipaksa. Mbak paksa ta aku? Iya. Iya. Ya. Lah iya. Nek nyapa kok mundur ya apa enek? Iya lho aku yo ngono lho. Ya ya. Mundur nyok kuwi nyok. Iya ta. Sing ngesor jokno lho, Kek. Sepurane ya Mbak aku nyontoni lho, Mbak. Ki kok ngwetek men Lah ora kena-kena. Ora kena-kena ya mesake to, Dik. Ora sedih. Sedih no kancane ngenteni ora kena-kena. Lah, rungokno to, delok to. Dak. Lah, ayo. Lah, ngono. Alah. Lah ngono. Lah, ya lah. Ya, Aja dimonone wis sitok tok cukup kok iso. Kabeh mbok tak tuwapuk tenan lambemu tenan. Lihat. piye kuwi, Mang? Aduh, Bos. Oh iya. Kenai bapake Saipul. Cah menangan kok aku. Menangan yo didelok Menangan dhisik. didelok sik kahanane piye. Kahanane. Mosok jeruk makan jeruk. Ayo. Sini ning, jinan nggih. Oh iya, ayo. Sopo sampean? Wis rasa? Ya wis. Polah nih kadang nih bukan polah. Pacita
Aku kan Saiful Jomal. Dek. Aduh Mas Angola. Itu nanti gitu. Panas unian janjine piye mas janjine gawe Songeso-ngeso, jo mepet-mepet. Loh. Loh, piye to, Mas? Rene lho, Mas. Lah, aku dikongkon mepet tak karo bereso. Manut aku. Panas udan aling-aling sapi gunung Janji sabar. langgarake susah sawang tengah jembar-jembar Ora sembrono ora. Arek jarikku bolong. Nadyan wadon sarata Ino
Tol cah enak. Cai catul Cahit kontol cari banyak Mas dong Budi, Mas Budi. bacel. Cai nak cai cik Mbak Puji, Mbak Puji. cari banyak dong bacel. abang-abang umuran mayit Kontol motor. golek duit Bas wonten kula lho Bas Napa? nek nyapa kok ngetoni cagak PLN Cagak PLN piye Ojo to? cagak PLN iki Mas Budi. Mas iki. Budi iki Wira swara kondang Kondang. suarane apik. Lah. lah suarane ra anu masa suarane apik Mbak Anu Bu suarane apik Ah. Tapi ngono aku Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. aja mbok delok casinge Lah bocah apa? iku. Sinyale iki lho. Sinyal ora enek wong Telkomsel bikin belas ora enek. Ora duwe sungkan. Lah, kuwi lho Darane wong tuwa munggah ora ngajeni babar pisan. Oh, kuwi njaluk diajeni Yasin wal Qur'anil Hakim. Kok dikajeni ngono ki karo Piye ta, maksudnya? aku ki sithik akeh ki junjungen ngono lho. Oh alah. Meletos karepmu. Pentos kabeh loro kabeh. Modal. Kaya Kaya ngono tak sakmu ki lho. maksudku iki Budi ki aja Budi ki reganono ngono, Mas. Oh alah. Wani piro? 3,5. 15 sak peleke iki wisane. Kurang seberapa? Kurang seberapa? 750. Aja ngono to, aku ki seganono ngono. Walah. Enek segono tak templeki tak segani ngono. Berarti dikeleti sego templek-templekne ning kene ta. Rasaku ya ora ngono ya ora. Anapa kuwi rasa sungkan ki gawenen ngono lho. Sungkan. Deni ini lho. Bayar wong tuwa ki sungkem sing apik piye nek sungkem ngono. Walah. Sapunten. Kula lepat Mas Budi. Ngaturaken Jarak. Mak edake mbok tutul karo Kowe ngono. mesti jarak kowe. Oh, kelingan wong paku. Bar tukaran bar gelut terus kalah, Mas. Sorry. Dowok. Lho, diaturi bos ya lho. Mbak Iki dadi mbake lho sing dadi Bas, bapake iki sapa make- iki? Sing dadi bapake sapa, Mas? Aku mbok sik. Iya. Nyanyi sik. Mbak Puji sing dadi Ibuke, ibuke. Mas Becil, sampean dadi bapake Mas Budi. Gah. Dadi bapak iki. Heeh. Alah tasmu tuh tak pateni lah duwe anak kaya ngene aku. Gah. Manuta. Mama. Aja ngono, Pak. Pak, Manuta. Aku gah aku. Iki wis sesuai casting. Dadi awakmu bapak, ibu ki anak, ngono lho. Bapake enggak mosok ene duwe anak tuh ngene kok ya. Ora apa-apa. Dadi iki kan dudu anake dhewe. Iki anak nang jemuk kok panti asuhan kan termasuk anak asuh. Oh Lho. iya. Anak asuh aku kirik apa piye kok. Anak asuh. Wes, ayo aku dadi anu awakmu ngene. Aku tangga, aku Ora. tangga. Kowe Mas iki. Heh? Masih. Masih, Pak. Kowe Mas iki. Mas Yuda. Aku dadi siapa? Mas Dadi iki. Mas Yuda. Aku dadi siapa? Mas Dadi iki. Masih. Mas iki lah awakmu. Dadi awakmu saudara kembar ngono lho. Saudara kembar. Ya iki kembar cangkeme jembar. Mlebune bareng antara Mas karo adik njaluk ning mboke. Ayo. Oh, nggih. Siap. Aku Mas. Piye. Nadane mesti biasa ae, ora usah. Biasa ae. Mboke. Pateni. Kuwi pancen Kuwi cangkeme. panjenengan kowe ngono lho. Kowe Kowe kok ndak kesane Cangkem lho. koyo kowe tak idoni lho. Iki gawan bayi goblok. Gawan bayi kowe ora roh ra. Nyapa? Mbok kuwi nglairke aku bar ki kunduran ngerti ra kowe. Kunduran truk. Kunduran truk kok. Ora tekan. Sakne Bar nglairke aku langsung. mbok iki jaman klairne iki jahitan enek 68. Oh, aku nyantol dalan kok megane. Mboke samono. Nggih, siap. Aku sing bagus dhewe. Rasa nyedek-nyedek pitanus. Wong karo mboke karo Karo anak. mboke ya ora apa-apa. Lha sampe nyantol. Paling ora awakmu ya omongan karo bapake to piye to pake ngono. Oh, piye Pak iki wis arep Alah yo mbok tak dipateni to mbok. Jaluk Kok ra. jaluk rapi kok dipaten. Mbok kowe gelem karo sapa wedhus endi ndang tak mengke. Pak, aku sebagai Mas yo ora trimo nek adikku kepengin rabi yo. Piye rek kok dayane wong tuwa ki kudu yo ngrabekne. Ya wis njalukmu sapa? Ditangisi karo anak. Aku njaluk
Pak E. Aku yo dirabekke. Tak nek wis rasate kok kene karo aku. Bapak Ngece lho, iki mesti ngece. Wong ngece. Bapak E tek sia-sia menarana. Aja kaya ngono karo anak. Sampean mbok kae, omong ngono kae. Wong tuwek ranjo sebul melonyoh kok. Idoni kobong engko. sebul meletik. Karo sapa Karo sapa? Matura marang bapa lan ramamu. Rama lan bapamu. Karo sapa le? Karo sapa? Karo sapa? Ngomong. Guyu sing Ora. ade. Aja kukar-kukur ae to iki kok. Gatel. Malah Gatel iki kene tok. kene kok. Sing penting ana tuwa. Tu sapa? Turune. Enggak, sampe iki lek salah. Mergane modele kan ngono kuwi. Sampe lek nyantol. Samar lak nyantol ayo. Mbok ayo. Ayo 31. 3 31 ya. Ayo. Hei! Hei!
Mas Yudo karo Mas Putih ora musio-sio karo Rasaku. Sinten apa sing nyanyi? Lah arepe nembang caket karo mboke kok ndak entuk. Oleh parep oleh panganan enak, oleh vitamin wis dialang-alangi. Kowe kurang cepet kok. Kurang kudu sing cepet. sigra. Dadi Kudune nek langsung kesempatan serondol. Lah aku nyerondol ndasku dikempet kalau nyerondol kepiye kok. Mau to? Ndak ngerti iki dina iki disyuting dening Mas Aji Entertainment. lho. Mas Aji Haji. Entertainment. Tolong Mas di close up ini Mas Ah. untuk bibir. Nah, lambene tok Mas Jono sak. Contoh baduk sumur. Nembang kok. Ora, iki saiki wong tular tak jajal nembang. Lah, sik. Boleh. Nembang pripun maksude? Lho, iki ibu-ibu Waranggono takon kendel dhisik. Panjenengan wong telu karo Mas Budi. Dadi Kula Yudop niki. lah, Mah aku di grup niki. Gah, ngapa? aku gelem tapi tak pacake kowe gelem ora. Diwacake apa? Ben kaya ndak-ndaki ya. Wajahe kan wajah jadul. Nah, kan nom. Aku ya paling tidak. Ya oke. Nyeluk ibu-ibu aku ya oke. Boy anak garangan. Karangan diengkulmu kuwi. Tak pacake. Aku yo dipacaki ta iki. Heeh. Apa kuwi? Lagune napa to, Bos? Lagune napa? Lho, ngelali. Lagune napa? Ngelali. Lagune banyak. Apik lho Jan. Kudune ndak-ndaki yo ngelak anu lah. Paling tidak ra kita ngomong rambut tok wis kaya Demi. Lah. Demi. Iki kaya si buta. Si Si hantu dari gua buta. lek ku nyawang kepiye iki ketutupan raiku lho. Aku ra ketok lho nyawang. Nah, rada dibuka titik Mas. Oke. Yes. Yes. Dengki wel, mangan dendeng lawe tewel. Ngono, Tembangnya ngelali. Ngene Jogetane sing Ngelali. apik. Anu jarake teater Mas, jarake. Lah, jarake. Ora. Kok malah gilani to, Dos? Ra nyapik iki, Guyu. nyapik. Guyu jabang bayi. Nyapik. Ayo ya, jarake ya. teater. Ini ya. Jarake. Ini. Rada nding lho. Lah, Latihan sik. yo, jajal Mas 3-1. Yo. Sik. Kakean pir awak. Ngepirmu ki biasa ya. Kakean. Baca Biasa. dulu. Oh, Ngene. ya, Lah nyapa sok ngene? Aja kerepen malah. Lah kebablasan no. Ora oleh no. Biasa ae. Ayo. Biasa ya. Ya. Iya. Anu, ngene. Hop. Oh, ya, ngono ya. Oke. Terus mari ngono. Oke. Teroreng. Teteng. Ini ya. Iya. Bisa ta? Siap. Ya. Nganti aja munculakan lho. Iki nek nganti apik, Oke. tanggapan ngarep anu bunderono. Ndak sok gawe, nek gawe grup dhewe karo Buti lho. Mah. Nyapa? Apa anak grup kaya iblis rupane gah. Timbang kowe kaya jaji lanat. Suwe-suwe apik, suwe-suwe. Yo, Diajari, 3, 1, buka. Sing apik jarake ditata Mas. Rada ngono. Yo. Tirik. Nah, ngene disebut. Ayo ho. Kowe modek-modek rebut. Motek. Tahu. Kocor. Ayo. Silai. Hei. Ayo but. Ayo Jo, mancing Jo. Ayo but. Oh. Hei. Apik. Ayo ho. Ah, kono lho. Sun pageri langsung rumiati dong wis mekar riko ngelani. Hey, Ayo ho. Modek. Motek. Mancing Jo, cikibir. Ora usah kayak gitu.
sing percaya Sun wis sing percaya kebablasan lho Budi iki mesti Pantes lho Mas sampean iki. pantes Pantes. Koyo rambut tenan lho Mas aku ya. Rambutnya gondrong, rambutnya manune gondrong untune gondrong sarwa matur nuwun Mas gondrong. Budi Nggih. sapuntene lak wonten lepat kula nggih Pak Budi Ya wis bagus. nggih nggih Ya sesuk ora kita ngobat tuku tokon jamu tinggal. iya iya Ya. nggih Ya, ya. nggih Pak Budi menawi kula lepat kula lek Pak Budi ya terus mbok Mati. iki tak Pelak Nah. ya. rambutnya nomi lho ngene iki dipucit Diwasaku Dandan bibit rambutku lengane pumit malah kowe lunga Ayo gendong Iwang, gendong Iwang, gendong Iwang. Temulawak gon kuwitir ning awak nganti rusak coba jero sing mikir jebule kaya ngono tembak jambu kok ngerti panah doler cintaku sing konyong-konyong koder udah nekek lagune kodak-kodak salah jabat bayi sepulangku kena Iki ana sing ngersake kelangan Mas. Nggih. Ya, saka penggemar, pendemen-pendemen iki ngersake kelangan. contoh nono metal metal kelangan Bos Oh, kowe apik. kaya sinetron neng nggo tutur tinular sing dadi pendekar demam berdarah demam berdarah apa to kelangan Mas Kelangan. Sepuluh nadane Mas. Jajal. ya Pak contoh nono kelangan iso niki wis kelangan temyang langsung eman-eman lara rasane atimu lara undangan iku wong liya 3, 2, 1. 1. Kelangan. Kita goyang lagi bro. Oke. Yang suka lagu ini. Salam sejahtera. Dia. Diui. Diawo. Bisa
ora nyono ora ngira Mas Percil. Nggih. Dina niki kula ya iki ketemu utawa di SMS kadangku.